panjenengan menika salah setunggaling senopati wonten ing kedahipun balui tiang-tiang saking Mojopahit boten tiang saking Kebo Maruta senopati Mojopahit kuwi mbiyen ning saiki beda. Saiki Kebo Maruta balui wong-wong saka Kabupaten Pasundan. Yen sira iki bocah cilik kang wingi sore paribasane wae. Durung ilang pupuk rempoyangmu, aja melu-melu perkara iki. Kena ngerti siramu. Nanging Pak, Kepiye ya? panjenengan niku kedah ngerti. Labol-labolipun Mojopahit tumrap njing. Napa wonten kengipun Mojopahit sampun muktakaken panjenengan. Yo mergo aku mbiyen durung ngerti. Lelakon kang wis kawuri. Ning iki beda. Saiki Kebo Maruta wis mangerteni kabeh. Lelakon 20 taun kang wis kapungkur. Mula tak jaluk siramu cukup sakmene bali oleh praja Mojopahit. Kebo Maruta, Apa? yen to kowe ora kena tak eman mantek. Aku sing bakal walinan. Ojo jajan. Kawati opo Kebo Maruta? Pamanmu ya iki. Bebasan sumbarmu kaya giring mesinan apal. Hei, mati kowe pan sinoratku. Lan menur tak kandhani nek Pak Emlodaya
sedelok meneh rabi. Kira-kira ki arep entuk bocah ngendi to, Pak? Ora doh. Aduh, tangga desa kene. Tangga desa ngirit biaya. Lho. Sampeyan ki kaya ngono layak. Ngono kuwi pelit tak kandhani. Ning ngene menur, jane iki aku arep rabi. Ning iki aku duwe penyakit. Lah penyakitnya sampeyan ki apa? Kala mangsane penyakit iki umat dadakan. Hah? Sampeyan kuwi? Kuwi penyakit apa, Pak? Tangan iki rasane kudu gremet. Gremet yo gremet ning. Tangan iki ndak gene le, caca. Ning kene iki sing ono aku, Pak Lek. Nek sampeyan gremet aja mrene. Gremete ono ra yo apik. Tangan kok nakal ngene. Lho. Aja Pak Lek. Lho, ora ngono. Sampeyan ki tangane kok nakal gremet kok milih-milih. Lah mulane iki no penyakit iki tak tambal ning endi-endi ora mari-mari. Sabar gremet parake nek kok iso mari. Pak Lek. Kuwi penyakit kurang ajar ngono kuwi. Ini lho Nur. Kira-kira bocah wadon ngendi? Tak kondo aku. Wong wadon sing calon dadi bojoku ora liya gendok menur dhewe. Aku ki wis gedhe lho Pak Lek. Sampai kok senengane iki jagung yo jagung cek karo aku. Umpama jejer bareng ini ra wis pantes dijak foto ta. Pantes nek aku karo sampean ki yo dipantes-panteske. Tak ibaratake ning krak Pak Lek. Tegese ning krak. Sing wadon kuwi lencir kuning. Nemu giring. Iya. Lah, bareng sing lanang Sing lanang kuwi rupane kaya ikram. tangan iki ndak tangan kok iso nakal. Lah sampean grayang-grayang kok yo milih-milih ini terus saiki. Nek ra rono ora iso mari. Kira-kira sing ono vitamine iku ning kene apa piye? Lho tangan iki gene. Senengane kok sing ora-ora. Ngene ya Iki Nur. bahane sampean grayang kene ono grayang ngono Lek. Iki aku wis kondo bloko. Nek calon bojoku ora liya menmu. Kira-kira aku nek nembung seneng karo kowe, mok tampa ta ora? Sik to Lek. Sampean ki ra yo isih waras. Yo ijik. Lho, kira-kira apa ora ana bocah wadon liyane? Aku ki ponakanmu dhewe. Sakwise sampean ki kepengin rabi, golek bocah wadon liyane. Kuwi ora ngisin-ngisini, Pak Lek. Golek bojo kok sak liyane menur. Nek aku golek bojo sak liyane menur, rak donyaku tiga wong liya. Nek aku rabi karo ponakanku dhewe, donya ora bisa liya. Kira-kira sampean ki dedonya apa? Lho, Wong motore motor pedotan. lodaya duwe apa? Apa? Sawah pirang hektar ya dhewe sapa? Gone sapa kuwi? Pak? Gone lodaya, Dik. Mosok to? Aku kok ora percaya kok sampean ora tau nyambut gawe. Dik Iwan Suli, Alah. sabenku mau apa ta ora? Sampean kepengin tak wangsuli. Iya. Kira-kira aku napa apa ora? Yo. Aku ora sudi, Pak Lek. Ora muk tampa. Dari pawadan aku isih waras, isih jangkep, Pak Lek. Kira-kira nek sampean karep kepek bojo karo aku, kuwi rak yo keblinger. Nur, Hmm. isin wirang wis tak lakoni. Apa? Aku nembung seneng karo kowe. Ning kene kowe ra gelem nampa katresnan. Lah nek aku pukul sampean arep ngopo coba? Ning omah iki ora ana wong lho, Nur. Ning omah iki ora ana wong. Jojo. Pak Lek kok jojo ngene-ngene Pak Lek api-api anak teh. Sampean mulai wae. Kak yo to, sampean golek bocah wadon liyane aja aku Pak Lek. Lho nek ora menur, lodaya ora gelem rabi selawase. Sampean arep macem-macem aku bengok lho. Aku bengok lho Pak Lek. Sing nulungi kowe sapa siji ae ning omah ora ana wong. Sing ana lodaya karo menur. Mateni wong. Iki kira apa? Gawe kuwi kok. Ah, iku penyakit berat aja dianggep. Sampean sebrono. Gelem apa gelem? Ma aku Pak Lek. Gelem apa gelem? Dinor, Aku diawat-awat karo Pak Lek lho doyo Kakak. diawat Oh, awat. bapakku diciwiti Kakak.
ager-ager dilus-lulus. Loro ya? Loro Kakang. Sampe tak kandhani. Piye? Paling Medaya ki kurang ajar. Kurang ajare piye? Duwene ki arep kepek bojo karo aku, Kakang. Nek bojo karo kowe. Iya. Matane iki melek apa? Tak kandhani ning tetep bacot, malah dhewene arep prawoso karo aku. Arep prawoso. Iya, Kakang. Mando sawetara ya. Iya, Kakang. Aku belanono, Kakang. Yo. Lek ana apa? Apa bener sing dikandhaki menur kowe arep prawoso karo ponakmu menur dhewe? Ape ngepek bojo karo ponakmu menur? Ora tak selaki. Lek utang tedeng aling-aling. Pancen aku seneng karo menur. Menur tak pek bojo. Menur kuwi dak ponakmu, Iya. Apa kurang bocah wadon? Sakliyane menur ya bocah wadon iki akeh. Mula aja mok bacutno ya, Lek. Saru ora pantes wangun ponakmu dhewe kok mok arep mek bojo, ora entuk. Lho kowe iku cah yai nuturi wong gerak. Ngene lho, Lek. Senajan aku bocah cilik, nanging aku ngerti endi sing luput lan ngendi sing bener. Dening Pak Lek Lodaya ki luput, aku ponakmu, aku wajib ngelingke kowe, Lek. Wes ngene ae apik-apikan adat. Piye, Lek? Mergo kowe dhuwur sing pernah tuwa karo menur, sisan gawe tak tembung. Oh, adi menur wenehno Pak Lek Lodaya. Ini ya Pak Lek, aku ora bakal nantu karo menur. Menur bakal tak belani sebab apa? Iki ponakmu dhewe, Lek. Mbok yo kowe golek saliyane menur. Aku melu-melu mengko tak golekke. Lho, upama Lodaya mbacot? Bacot dudu sapa-sapa musuhmu. Iki ponakmu Santo. Yai nonton gerak. Oke luput ae. Modar kowe. Nang nduk tak belani. Sampe sing hati-hati yo, Kak. Mati. Mati. Penyakit iki nek ora go ngamplung wong ora iso mari. Tangan kok iso gremeng. Iki ono ae. Saya ndlo. Ngono kuwi lho Kang. Lek aku ponak. Nggih, menurut ponak Lek. Aja mbacet yo, Lek. Kudu dadi bojone Lodaya. Aja Lek, aja ora entuk, ora entuk. Dan menur melayu. Menur. Delik oreng lak-lakane naga munggah apa ing pucuking gunung. Mandeg menur. Panci loko iki, Pak. Duh, ganti aku, Pak. Nur, Ono apa to, Pak, sampeyan iki ora ngerti? kowe iki ana apa? Aku gugup, Pak. Aja gawe tratapane wong tuwa. Aku wedi kok, Pak. Wedi lan wedi kuwi ra ana sebabe. Ya ono sebabe. Kowe wedi roh gendruwo. Ora. Ora, Roh demit. Ora kuwi, Pak. Nek kok wedi ora. Apa Pak aku dikaro demit kok bapake rupane kok demit kok. Lambemku. Ora, Pak. Ngene iki le meksa gembur. Rino wengi ape bongkok. Sabar yo, Pak. Ngene. Anda ora seneng duwe anak aku. Yo banget senenge. Lho, kira-kira sampean ki kudune matur nuwun. Kok rupamu koyo bekecot duwe anak aku ra yo wis matur nuwun. Sapa sing kaya bekecot?
parem. Elek-elek bapake didelok karo kena duwe isin. Sapa? Kok ndak apa pacarku biyen? Anu sapa pipit? Ana apa? Kok kowe mlayu prenggosan ambekam? Lewerah iki ku ana apa? Ono Pak Lelo Daya teko ning omah. Dheweke jarine arep rabi. Yo apik nek ngono. Jengen kowe iki Pak Lekmu arep omah-opah, arep duwe bojo, mesti duwe keponakan kowe, mesti diomongi, dikandani jak ngono. Iya Pak, jane apik jane. Iya kok wedi lah. Nanging lho sing arep dipek bojo ki ra ana wong liya jare aku dhewe kok, Pak. Sing dipek bojo sapa? Aku. Kowe dhewe. Iya, Pak. Ngene iku kowe yo gelem. Lho, aku isih waras lho, Pak. Nek kowe gelem jare ana unen-unen. Apa, Pak? Bendo grang ben ora enang, jagung ben ora kepluntir jarimu. Tegese piye? Dadi Ngono donya ketiba kowe kabeh. Alah ora di apa-apa, kok, Pak. Mosok ra duwe. Pak Lelo Daya ra di apa-apa. Ngono kowe yo aja Ora mung kuwi, Pak. Piye? Ora mung kuwi, Kakang Santo. Santo piye? Kuwi belani karo aku. Ya bener wong kowe adine dulure. Iya, lho nanging gak, Pak. Cilakane. Cilakane? Kakang Santo kuwi diteke karo Pak Lelo Daya mati menawa Pak ning omah. Santo iki dina ditekek karo Lodaya, mati ta urip. Ketoke mati, Pak. Lho kowe iki kok malah ketoke iki Lah aku lho. mlayu kok, Pak. Aku wedi kok, Pak. Kowe wedi, ana aku aja wedi. Tangane Pak Lelo Daya ku nakal, Pak. Kowe wedi apa no? Kudu grayang rene ae kok, Pak. Sing ndi dirayani? Kene lho, Pak. Niku ya kok kena. Lho, jan apa piye? Lah nek digrayangi bapak aku biasane yo melu-melu. Kang Kerto, amit Kang amit, Kang amit, Kang amit. Monggo, Jum. Kang amit. Nur, aduh kok malah niku mlayu gene. Sampai di meneng ae kok. Oh, terai kowe diles-les bok kok senengen arek. Oh, sampai ngono ku nek yo dijotos apa dipiyekno ngono ora. Kowe jebul ning kene to. Kang alah. Kowe tak golek ning omah ora ana sing ana menur. Bareng aku golek ngetan idul mulat jebul kowe ning kene beneran ketemu karo kowe. Aku mbok goleki. Iya. Nek ketemu arep bojak apa? Lho elek-elek kok kowe iki beku wae. Ini yo Kang. Ngene. Kowe goleki aku mesti wae ana perlu. Ya ana wigati, Kang. Jur saiki wis ketemu karo aku. Ngomong perlumu apa, wigatimu apa, jajal tak tungok. Walah ipene mati karo dulur yo ngene iki. Ngene yo Kang aku tak kondo karo kowe. Lodaya iki ra wis gedhe. Seprono seprene ditampik bocah wedok. Kowe iki nganggo sing bocah alah kowe iki kok iso. Nek kowe ditampik karo bocah wedok, iki ana empere, iki ana lumrahe. Mergo sepisan rupamu ora pati arek. Ping pindho kowe wegah nyambut gawe. Ngono kok digelem apa dipek bojo wong? Sing gelem lho anake sapa? Ngene aku tak kondo ya. Kondo gage piye dulurku mbayuku entuk kowe tak kowe. Saiki yo gentenan nek Kang. Anak menur kekno aku seneng menur Kang. Kowe kuwi. Kowe seneng menur tenan? Menur. Ini munggah kewengen. Tekak asanku tak diamuk. Ini nek pancen kowe seneng karo menur, umpama dipeksa, kowe dipengino, kowe mesti ora gelem. Ya ning kene aku pinangka dadi wong tuane menur. Aku bakal bloko suta panane. Kowe ngepek menur bakal tak wulungake ning ana syarate. Ana syarat. Ana syarate, ana pitukone. Walah aja abot aku. Ora. Jus tendit.
mudeng. Ora mudeng. Iki girangane kowe dhewe. Wah. Ono cetane Kang Kerto iki ora entuk nek menur dadi bojoku. Yo ora apa-apa Kang. Ora apa-apa. Ojaya ora bisa rabi karo menur ora apa-apa. Ning diteni lho Kang Adrimo, nek nganti ana bocah lanang sejak karo menur, wong kae bakal watok ancam kowe ngenjel aku. Ora sate wedi. Eh, ora swara jaluk tulung, Nduk. Mesake tilik iki jajal. Ora usah wedi, ana bapak kok wedi yo, boleh yo. Belum. Ana pawongan. Tak tambanane. Malah gembeleng tak iki. Nek ngenti iki menungso kena raja pati. Nek nganti konangan wong kowe didakwa sing mateni piye? Iya. Lah iki piye? Ngene. Jadi eman-eman perkara bagus. Umpama elek ben mati lah. Niku jenenge ya ora apik. Jenenge wong tulung, apik elek ya ditulungi. Aja milih-milih. Elek ora gelem nulungi bagus. Tulungi. Tenan to ora? Wis, ngene. Biyen iki aku tau diwarisi Mbah. Lho, aku diwarisi elek-elek ajare mati tenan to ora jajal. Enggak. Bismillah. Asale pari gali pari. Asale beras balik beras. Asale mari bali mari. Asale waras balik waras. Kok ngono tok durane? Oh, ngrasa. Wandani kok. Wong elek kok mandine ra karu-karuan. Ijeh mandi. Punten dalem saya sadar. Punipun panjenengan Kang. Sandang penganggone saka gemuk biar iki lak wong dhuwuran. Karo sandalku apik endi? Nggih saderengipun kula mangsuli dhateng pitakenan panjenengan. Saestunipun kula nyawang panjenengan niku kok bingung. Sandhan penganggone sampeyan iku sarwa gemuk biar terus kados dene priyayi agung. Panjenengan sinten? Kula menika Pangeran Sukawati saking Kraton Majapahit. Pangeran Sukawati saking Majapahit. Mboten kualat, mboten. Saestu uji kok. Uji mboten. Ora apa-apa. Apian jebule kok. Ditambani Bejonipun panjenengan. Nggih, kula ingkang nami Pak Kerto. Nggih. Anak kula niki. Anak sampeyan? Nggih. Pak Kerto. Nggih, dados panjenengan ingkang sampun panjenengan kalian kula panjenengan. Nggih, kala wau lha pripun panjenengan niku kan koko. Kula ngemesakaken dhateng panjenengan pramila kula usadani. Pak mesake sajake kok isih lemes kaya ngono ae dijak bali. Mampir nang omah wae. Ngeten karepe anak kula kok
wonten tamu Kyai Agung kok teng tengah wana kok mboten pantes. Menawi wonten kersanipun kampir teng rompok kula pripun? Menengaken monggo. Saestu monggo. Desa. Jenderal polisi ora wedi Lodaya. Kowe iku? Ora wedi tenan. Ora wedi. Yakin apa ajab? Pak, ojo Pak. Ojo wedi iki, Pak. Pak. Wis iku ae. Ngene. Nek pancen kowe ora wedi tenan, sadurunge pawongan kuwi mbok ajar, saya-saya arep mbok pateni, takoni luwih dhisik. Nek wis kelakon mati, apa ana tinane? Mateni wong ora jejengen ora kondang kowe. Ayone mbok kirim nang ndi? Takoni sapa jenenge? Apa sing dadi jenengmu? Aku Pangeran Sukawati saka Kraton Bejo. Kanjeng Pangeran Sukawati. Rahayune kok iki priyayine apikan ora dibuak segara. Aja ngono, aja kuwi ngono akan. Dados Lodaya menika taksih kalebet sederek ijin. Lodaya niki anake kula. Ning seneng kalih anak kula. Adi kula niki adi IP niki. Lodaya Nggih kula Kanjeng Pangeran. ora dadi boyo karo jalaran. Ki sadurunge durung mangerteni sapa sapenane. Aku bakal paring pangapura lan tulung. Saestu. Awaton iki bisa sabila aku tumrape Kraton Mojopahit. Kula kedah sagah sabiyantu panjenengan. Nggih, Lodaya sagah Kanjeng Pangeran. Mergo kahanan Mojopahit ki ora tentrem. Mergo tumindake Kebo Marta. Awaton ki bisa mateni Kebo Marta bakal tak suwunke ganjaran nang ngersane Kanjeng. Kanjeng Pangeran Sukawati. Lodaya Ora ketan awrat kados menapa kula sagah nglampahi Kanjeng Pangeran. yen kaya ngono gelis tindakke Lodaya. Sawetawis kula nyuwun pamit. Kang, ngake yo Kang. Nuwun. Sing ati-ati, Pak. Sampeyan kok Iya niki bocah ya. Pak Resto lan Nggih, kula Kanjeng. menawi wonten keparing pun monggo nglampati sesarengan tumindak. Oh ngaten monggo. Ayo Pak, ayo Pak, ayo.
saya mangangkrik. Ditepungke wae Joko Lodaya. Joko Lodaya. Kosok baline sapa kowe? Kebo Maruta. Kowe Kebo Maruta. Weluh. Ora sajak aku goleki ado-ado jebul kowe wis temu kok ing papan kene. Kebo Maruta, kowe kudu mati saka tangane Lodaya. Kena yen bisa. Yen ora bisa aja takon dosa kowe. Lakon mati jeneng aku. Maruta, jebul kowe atos dibong. Ayo. Nek pancen kowe wataking satriya, tangiya musuh Jaladaya. Maruta, tangiya, ayo tanding karo Lodaya. Iya, Joko Lodaya. Aku durung mateni ten bebayani. Hei, Joko Lodaya mati. Wis kelakon ketemu sing jenenge Kebo Maruta. Lodaya wis kelakon gelut lawan Kebo Maruta. Wis kelakon. Wis kelakon. Mesti menang. Berarti ki menang. Kebo Maruta lak jojok karo kiamat. Bras. Mari usus sing berotot. Iya. Biasa. Maruta delasan mutak tek. Sopo Lodaya musai. Jadi Maruta wis tumekaning pati entuk ganjaran. Ayo ngosek. Wis pati apa? Bareng Kebo Maruta modhiar matek ye bangkaya. Watake Lodaya urung marem. Tak sumbari kan. Iya. Kebo Maruta, nek kowe wancen satriya digaya pilih tanding, ayo tanding karo Lodaya. Kebo Maruta tak lengi neh. Bali urip neh, Kang. Kowe aja ngapusi aku. Lho, Jare ning ngarep wis kandha mati. Ya kok urip neh lho. bareng tak sumbari, Kang. Urip meneh watake Lodaya. Pisan ora mengati. Ora marem. Pindon. Tebus, Kang. Tak buang sisik. Nganti tak oke. Iya. Maruta modal. Ya. Ayo bali jaluk ganjaran. Ngosek. Bareng tak sumbari meneh, Kang. Kebo Maruta bali urip aku mlayu, Kang. Ini dari omongane Jeger. Jeger cak kerupuk rantang meneh berani kowe. Melempem yo kowe. Kalah aku, Kowe kalah. Ngene-ngene jarene bapakku biyen ana menungso dipateni mati janji sik ngambal mah bisa urip neh kuwi jenenge duwe aji Pancasila. Aji Pancasila. Iya. Carane mateni piye? Ya iku sing aku ora ngerti. Pengapesane apa aku dhewe ora roh. Piye Pak Ya sing bingung ya iki ya. Ora Menawa wong grabur roh pengapesane Pancasila jajal aku. Ning kene ku Pancasila ora ono kok ngerti pengapesane sampean piye aku. Ya aku dikandani bapak urung bar aku turu arek. Ya ora roh pengapesane. Lah terus piye ngene iki, Pak? Ngene. Sak pinter-pintere bajing mencolot saka mangsane mesti ana tibane. Kuwi bener. Sak jajuk-jajuke menungso mesti duwe pengapesan. Lah pengapesane apa aku ora roh, sing roh mesti kowe. Lho, kowe iki piye aja Ini kandhani wong ora percaya. percaya. Aku iki ora gojek. Wong wedok iki gawene mok masak karo masak karo anak. Lho kok pengapesane Pancasila kok iso ngerti iki piye, Kang? Iku kowe ngaji jaran goyang tok. Kebo Maruta ora wong sepi. Aku ning
arep ra wis kandha. Setya menungso duwe pengapesan. Nek ngerti bocah wadon sing modele kaya ngene iki, wong lanang kepiye wae mesti bakal kepencet. Tuladane kowe kepengin ya ta ora Jaya? Sampeyan aja nyorono aku. Saiki kare kowe lho. Aku terus kudu piye, Pak? Lho, kowe iki cara tembung menterenge tak jajekno rantai Mas. Aku. Iya. Senengane kok kon rayu, Pak. Kowe takon ngerayu, takon milut karo Kebo Maruta. Nah wis dekne wis seneng, nah wong wis seneng iku wis apa wae mesti bakal bloko. Ngono ya, Pak. Iya. Iki selak magrib sampean seminggu tak papake ning kene. Ning menurut janji lho ya. Apa to, Pak? Lek? Nggonmu ngrimuk, nggonmu milut karo Kebo Maruta, nek pipin tok penekke. Kiwa kena, tengen kena, ning iki aja lho ya. Janji lho, janji lho, janji lho. Aku ora bilang. Joko Lodaya, madhep kowe. Bocah wadon sing ayu rupane. Sampeyan niku ajeng goleki sinten to? Aku arep goleki Joko Lodaya. Mbok menawa kowe ngerti saka rumangsaku, mlayune ing papan kene. Goleki kok sing ora ana. Terus opo? Mbok yo digoleki sing ana wae. Sik sapa jenenge? Kula menor. Menir. Menor. Oh, menur. Ijin. Menur. Iki Suminger. Aku tak bacoke laku goleki lawan Joko Lodaya. Sabar. Sabar piye? Piyai Kakung, dasare yo wis bagus. Kuwi nek tumindake grusak sumu ndak ilang bareng. Ya kaya ngene iki tumindahe. Kebo Maruta. Boten sang goleki sapa-sapa. Lah, Tak Pak, mriki kula kancani. Karepku piye kok kancane-kancane? Panjenengan iku kesel to? Mesti wae. Kawit tahono kok odrak-odrak kok sakno aku. Golokane antene pedhot. Iki ngaten sampeyan sinten to? Kebo Maruta. Oh. Kebo Maruta. Kebo napa niku? Senopati Perang. Sing kondang niku to? Mesti Kula wae. niku nampe mireng lho. Kebo Maruta kuwi senopati kondang ngedap-ngedapi. Ora ana salah sawijining pawongan sing bisa ngalahke Kebo Maruta. Mesti wae mergo bebane jadi karo santono. Ah, kula ngoten iki kok terus klepek-klepek saumpamane kula niku dadi bojone sampean mendah boyong apa senenge ngatine kula. Lho, Sik. Kok tembungmu kepen dadi bojoku kok ora duwe bojo? kula niku sik prawan Tenan? tingkah. Sik niku. Yen kaya ngono aku gelem entuk kowe ndak mek bojo. Pastu niku. Niki rak ngaten. Iya. Lho, kula niku mireng. Sampean kuwi duweni aji Jaya Kawijayan ngedap-ngedaki. Layak to layak kok dadi senopati kondang. Janjane sampean niku duweni ilmu ngoten niku napa wonten pengapesane napa mboten kula kok wedi. Ya aja sembrono. Sapa menika kula niku mboten ngertos. Sakala mangsa kula nerak wewaler sing kira-kira ora entuk kula lakoni. Oh iya pancen bener. Niku ra jejlok. Kamu kok besok lakon dadi bojone Kebo Maruta. Nek kowe ora ndak wene ngerti. Iki bebayane. Mergo kowe bojoku. Injih. Calon bojo. Besok wis sapa sik sapa. Nggih. Nek ora cukup kaya ngono, kepengin bukti apa ya tenan menur seneng lahir batinan Kebo Maruta. Buktine niku napa, Dek? Ah, pilus. Pilos. Mati aku. Kali kowe ora ki tak bakal golek coco ya. Nggih, padha boten napa-napa. Sampeyan nyambung kalih kula ikhlas kok, Dek. Nang. Nggih. Saiki balik Apa? aku kepen kok sayang. Aduh, mati aku. Kula sing nyayang. Kare gelem ora? Nek aku cecok seneng karo kowe. Kare kowe. Ora tak bakal. Ampun. Dek, kula sayang. Sijine. Nah, ngene aku percaya. Menur Nggih. sawise aku umpama kandha blokolan kowe, aja nganti sepisan-pisan kowe kandha wong-wong bebasan suket godhong. Aja nganti ngerti. Pengapesane Kebo Maruta. Iku napa, Dek? Bebasan wong sak donya maju bareng. Nggih. Umpama Kebo Maruta mati sedina kaping 37. Bakal barulit mergo ora ngerti pengapesane. Napa niku kok? Kebo Maruta iso mati. Yen kok Kebo Maruta iki diancang-ancang. Oh, ngaten to, Dek.
Senopati, monggo sesarengan minggah wonten Kraton Mojopahit sowan ngersanipun Kanjeng Rama. Monggo kula dherekaken. Ya ya Pak aja melu. Ger Pangeran Sukawati Paring dawuh kula. senajan Kanjeng Rama durung entuk palapuranira nang Kanjeng Rama wis pirsa. Kebo Maruta wis tumekaning sirna. Menika leres. Titi Wanci samangko Dipati Pasundan uga wis ana ing pakunjaran. Nanging bareng aku nampa sowanira nganti para piyai-piyai iki sabenere sapa? Yen pangapunten satria. Sedaya pawongan menika ingkang gadhahi labet-labet tumrapipun Kraton Mojopahit. Oh, Jalaran Pak Kerto Jogolodoyo dalam menika yang sampun paring sabda kalian kula perjayani kalian kepungkur. yo Udun. Pak Kerto, Nggih, dawuh ya ora Kanjeng. Peru Pak Kerto. Nggih. Saka ndi? Saking Desa Kerpo. Kerto nggih. Melu labu-labet nentremke Mojopahit. Menika leres. Sing siji, Kula Joko Lodaya Kanjeng. iki yo melu budidaya. Kados napa? Banjur Si kula Kanjeng kula menur. Anake bapak Niki anake. pernah apa karo Joko Lodaya? Nggih, adik kula niki anake kula. Pak Kerto, Nggih. manut palapurane putraku Pangeran Sukawati, sliramu tetelune gedhe labuh-labete ning Mojopahit. Nggih. Mula saranmu iki aja kondur, aja bali ning desamu. Lajeng Mapan ana ing Mojopahit, sliramu bakal minangka pengamping-amping panjenengan ingsun lan putraku besok minangka sesepuh ana ing Mojopahit. Ngoten. Joko Lodaya Nggih, kula Kanjeng. uga gedhe labuh-labutmu tumraping Mojopahit. Sira bakal tak sengkake minangka prajurit gladi para prajurit ana ing Mojopahit. Ngestokaken dawuh Kanjeng. Dene menur pekabaran sing tak tampa yer Sukawati ki utang nyawa Menika karo leres. punika. Iki tak pasrahke marang sliramu anggone paling ganjaran. Menawi wonten separingipun kula badhe paring ganjaran kalian niku. Badhe kula sengkaken pinaka garwa. Garwa, sik. Ayo ana di garwamu Nini Retnosari wis mireng dhewe kuwi coba. Menur kuwi utang nyawa karo garwamu. Bakal disengkake minangka serir. Ya wis ngono. Mau manut Kanjeng Rama mau manut. Si Romo, Kang Mas Sukawati. Diajeng Yen to panjenengan kersanipun pinjenengan kados ngaten. Kula menika namung manut dumateng panjenengan. Awit menapa? Bocah wadon menika sampun keputangan boten dumateng panjenengan Kang Mas. yen kaya ngono aku matur nuwun banget. Jalaran sliramu sumanggono paring nilaran. Janjian suwisnya tenan. Menur Ijin kula Kanjeng. wis krungu dhewe Sik, tak parengake nyaket. ngaten. Pak, ora apa-apa, Pak. Apa-apa Jek kula ki purun dipun pundhut. Mojopahit. Bojo Kanjeng Pangeran, kula niku pun kulino diwayo kok Kanjeng. Ning aja ngeling semi dadi garwa ratu mergo iki bakal dadi Sini-sini Pak Bapak. Kerto, Nggih, kula. Joko Lodaya tak aturi jumeneng. Sira kabeh nyekseni karana panjenengan ingsun Prabu Brawijaya Majapahit wis lingsir sepuh mula putraku Anangger Pangeran Sukawati dak jumenengake ratu ganti Kanjeng Rama ana ing Majapahit. Lenggah
Sukawati muga melebar marang nasibe sing ditetakake bisa dadi ratu besuke. Supaya sliramu katon wibawa ngasta ratu ning Majapahit. Lha iki karepan apa nggih? Sasampunipun kula nglenggah dampar maisonjane wonten ing kraton Majapahit. Ing kalenggan sakmenika kula badhe tambah jimat asma Prabu Anom Sukawati. Prabu Anom Sukawati. Kok kumpul busana